Jumeneng Beksan. Pripun Mbah Darsono? Pripun lho, Kadung Tresno sampun dipinangkani gek nggo ngibing meleh. Nggih, joget. Napa sampun saya? Oh, pilih nyawer, Pak. Oh, ngoten. Nggih, Mbah Darsono pilih nyawer. Lah kok wedi pripun? Wedi kali sinten wong rencane kathah kok wedi. Wathah menika. Kengko to, Mbah? Nggih. Tak gandeng, Mbah, Oke, monggo, Mbah. Mas. Gek nggo. Monggo Mbah Darsono, kabar Jumeneng. Lah nggih to, Pak. Wah, Jan. Lah nggih, Jan, pokoke. Bacaane Saro Asri Jeroba spesial kan dulur-dulur sebagai mawon atur sebar nuwun. Sing joget kok kendro ki piye? Lagune selerane beda, Mas. Oh. Heeh. Engko nek diganti sing hit ngono mesti maju kabeh. Oh iya. Engko nek sing hit non stop. Nggih, nggih Pak De siap Pak De. Oh nggih. Wis siap. Dipinangkani setunggal Bapak sawiji mangke. Yuk. Bacaane sarwasi